Betara guru kaya aja ndelek, dewa kok ning isong pranjen pitik. Oh, canda ajar kowe. Ora ngerti tak jodak kelungguhanmu kowe mati cara piye kowe Betara guru. Aja layu. Jagate Bathara Brahma kawis tinggal ngelangut paguting paningal kapan tok uruting cakrawala kaya kagol kogel kagelane galih labet ganira nampi dawuh Sang Hyang Giripati kinen megataken ingkang putra Dewi Dresanala miwah Sang Arjuna tambuh-tambuh idheping tekad nglokro kumaleyang lampahe Sang Hyang Budawaka saking katebian katingal pisuwanira ingkang putra kekalih dadya kara rinujit keketeking jejantung sigra ngrangkul lungayanipun ingkang putra Dewi Dresanala wau. Paduka kula ngaturaken pangabekti kunjuk Rama senadyan putra Paduka pun Arjuna kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Rama pukulun anak kungkir anakku sing tak tresnani apa dene sira Janaka ngaturake pangabekti wis ndak tampa ora liwat muga-muga pangestuning pun bapa anyembuwa marang kabagyanira anggon wira bebrayan jungkir nuninggi kapun dinggo jimat paripih dawipun Kanjeng Rama Pukulun iya pun bapa rumangsa bombong lan bungah dening awuningane marang kabagyanira kulub ya mung welingipun bapa santosakno atinira nggonira andon jroning katresnan lan nggon mula lumban jroning bebrayan jungkir sranane tentrem iku muhung jiwane kudu ditambani dene tambane jiwa mono kudu wani ing bebener lan wedi marang luput sarta ngerteni marang jejere uripe apa dene pinter nggone jaga marang keluhurane batin kang sarta tumindak adil marang awake dhewe
sedaya pangandika paduka Kanjeng Rama. Mugi saged lumampah anut kadiwasaning mangsa kala Rama. Ya. Kejaba saka kuwi. Ana dawuh wigati kang bakal ndak babar. Nanging sadurunge pun bapa muhung kepengin nyumurupi Dresanala. Kula wonten dawuh. Nggon mula ladi marang bojomu apa wis mbok antepi tenan, Gil? Kanjeng Rama menika kados pundi? Mboten dadak kula matur kaping kalih. Aduka ngawuningani piyambak menawi kula mboten tresna kaliyan Kakang Mas Arjuna. Kinten kula mboten ngantos ngerbini ngaten menika Rama. Jagat wasisaning Bandara. Iya, anakku, Nggir. Wong ayu iya. Ya mung marem-marem ing atining pun bapa mireng tembomu kang kaya mengkono mau. Ora ketang seklimah, rong klimah sira ngaturna babagan katresnanira marang Kang Masmu Arjuna. Dadi wong tuwa kuwi melu ngrasakake ayem lan tentreme nggonmu omah-omah. Lahir batos anggen kula setya bekti dhateng Pangeran Janaka. Embanipun katresnan kula kadidene kuku Cemeng Rama. Lho, kok ngono? Dasaripun labet saking agenging tresna kula. Janaka, kula wonten dawuh. Tresnamu menyang bojomu ngungguli harga Mahameru. Ngungguli harga Mahameru kasinggihan mekaten. Jenenge kuwi ora bobot, ora kebak. Katresnaning bojomu sak gunung Mahameru nanging kowe mung sak kuku ireng Dresanala. Gunung menika nadyan katingal ageng inggil nanging mboko sekedhik saged gempal. Mboten ketang cuwil mboko sekedhik dangu-dangu saged suda wekasan sirna. Nanging menawi kuku Cemeng nilika nadyan ketingalipun alit. Dipun pagas enjang sonten tukul, dipun ketok sonten enjang tukul. Mekaten salajengipun sauger tasih gesang kewala katresnan kula dhateng Raden Arjuna. Mboten badhe luntur nadyan namung sak madya ketingalipun nanging lestantun sak lami-lami bapa. Anakku nggih, anakku. Ora nyono jebul semono lungiting basamu. Ya. Aku minangka wong tuwa mung sak derma mengestoni muga-muga nggonmu jejodohan kinalisna sak kabeng sambikala. Ya mung ngene nggih. Ulun dawuhake marang Sira Harjuna mara gagi mirengna ya Janaka. Jenenge ulun mung sak derma ngelingake marang Sira Harjuna. Sira iku satriyaning negara Ngamarta ingkang darbe jejiban abot. Ya iku remeksa marang rahayuning nusa bangsa lan negara. Mongko nggonira tilar praja seprene udakara wis ana setahun. Duh nyono cerak nyono. Deloke kang padha ora ngerti dikira yen to jeneng sira lali menyang kewajibaning kasatriyan. Mongko jagat iki wis nekseni yen to nggonmu dedunung ana ing kahyangan swarga dahana iki mergo lagi katrem garwa anakku wedok si Dresanala. Nggih. Sawenehe ana ingkang andhakku yen to Dresanala bojomu iki dadi jalaran nggonmu lirwa saka ing sesanggeman. Mula kang sangka iku Janaka mara coba galian kang kanthi wening yen nganti jeneng sira kesuwen mapan ana ing kayiwangan kene kejaba diarep-arep dening kawula negara Ngamarta uga saya akeh pandhawa ingkang ora-ora marang anakku wadon. Wekasan ngucemake wisik ulun kang sarta bakal nyuremake marang kasatriyanira dhewe Arjuna. Mila sarana nampi dawuh timbalanipun ingkang Rama pukulan Bathara Budawaka ya Bathara Brahma. Ing batos Sang Arjuna wis kraos bilih tinundung saking kayiwangan swarga dahana. Mila wataing kasatriyan Sang Arjuna sigra klepat tanpa pamit mandhap saking kayiwangan geger Bathari Dresanala. Kula sanget paduka paring dawuh ing kemekaten. Ingkang putra mboten badhe saged tumindak, kula mboten badhe gadhah kekiyatan. Kula badhe sumusul Pangeran Arjuna Rama. Anakku nggir, anakku. Lelakon iki ora tuwuh saka pun bapa ya nggir.
kebangetan gone ngora arek marang jagat kula lakon iki. Janaka kudu bali mercapada, aku mung sak derma nampa dawuhing Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Nata. Sawise Janaka bali menyang Marcapada, sira kinersakake sowan menyang Suralaya. Dene wigatine bakal kadhapuk dadi ganeping Hapsari Linggot Bawa. Mula kowe welasa marang pun Bapa Yongger, aku ora kuwawan duwa dawuh Kanjeng Rama Pukulun. Pun Bapa amung nalongso pasrah ana ngarsaning dat kang urweng dat. Duka menika kados pundi? Tega ngorbanaken katresnan kula paduka ajrih dhateng Eyang Pukulun. Nanging wentala ningali kesangsaraning putra. Menapa Rama Pukulun boten welas dhateng jejabang ingkang wonten kandhutan kula menika, Rama? Suduk gunting tatu loro. Pun bapa iki persasat maju tatu mundur ajur mbelani anak. Aku wedi marang panguasaning Rama Pukulun. Yen to pun bapa netepi wajib, aku kudu wentala marang kulit dagingku dhewe Dresanala. Samangke ngaten kemawon. Rening punjering lelampan menika saking Kanjeng Eyang Pukulun. Mila Rama kula aturi lenggah prayogi kula piyambak ingkang badhe matur ngersanipun Hyang Gurumu. Kanjeng Rama, aja Dresanala. Kowe aja wanoh-wani kowe mengkuman mendak dak nam nampa sating Hyang Pikulun Bathara Guru. Wis trimanan lakon iki Dresanala aja nganti munggah ning kayangan. Mboten Pukulun, kula ingkang sowan Pukulun. Dresanala. Dresanala. Anakku ben. Sang Kaliman Tabik tinebihna ing ladune dumawaing tawang towange Eyang Pukulun. Nini Bathari kepara bombong tiasing pun Eyang dene jeneng sira wis ngadhep semune gita-gita. Apa si Arjuna wis bali Marcapada? Mangke rumiyin witing lelampan menika labet saking dawuh paduka Eyang Pukulun. Mila keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Babakan apa wong ayu? Garwa menika menapa lajeng putra menika menapa? Garwa iku rong pribadi ngewus dadi sak badan loro-lorone darbian cacing urip kang wis ditunggalake. Mula kakunge kudu menehi kawigaten kang luweh marang sisiane. Malah kepara menehi rega kang luweh larang marang putrine. Kanthi cara iku jiwa loro kang wis nyawiji mau bener-bener kukuh bakuh utuh ora gampang kapisah dening apa wae. Menika garwa. Ya, lajeng putra menika menapa? Anak iku woing katresnan, ya woing Jatukrama. Wujud woh sesambunganing Rama ibu. Mula gandeng putra mau wujud sesambungane wong lanang lan wong wadon marmani nggone sih sinian. Ora mung nalika andon tresna, nanging kudu sak lawase. Mula reh ning menungso mau sifat kewadakan, kasukman lan kajiwan. Mula nggone dadi menungso sak utuhe mau ramung analiko andun tresna ning lair nanging uga tresna ning batin. Ya kuwi kanthi sih sinian mergo tanpa andun tresna lair lan batin, antaraning wong tuwa Rama lan ibune, anak mau ora bakal mekar kadewasane. Paduka saged paring dawuh ingkang sae mekaten. Nanging tumanjanipun dumawaing pakarti boten mekaten. Menawi sedaya piwucal paduka kala wau kedah leres mekaten, nanging kenging menapa paduka Kanjeng Eyang Wentala misahaken anggen kula bebrayan kalian Raden Janaka. Mongko kula sampun ngandhut wa ing katresnan ingkang mapan wonten ing guwa garba ingkang wayah. Eyang menawi tetelo mekaten paduka mboten dados punjer-punjering pengadilan. Mila nyuwun pangapunten ingkang wayah medal dawuh paduka.
menawi kula kedah pisah kalian memani ing raos kula sumurupon ini. Sejatine waleh-waleh apa anane Janaka ulun tundung bali menyang Marcapada. Jeneng sira bakal ulun wiwaha ulun dhaupake kelawan atmaja ulun ing mijil saka Yayi Bathari Durga. Nalindring tunggul malaya kaki Prabu Dewasrani Dresanala. Yayah sinamber gelap nyasiro sang Bathari Dresanala dupi midhanget sabdaniro kengeyang sang jagat noto kawuwu saka ucap ing gegana peteng dedet lelimengan kaya ketaman begawa sumrepet panone nganti kumebyur kaya ilang sirna bebayuning hanggo amung wijiling waspa Yayah tangkis dadal kaya mledhak-mledhako dadane datanku wae ngampah seseking jojo suprandine masih kapireng sabdaning sang Hyang Jagat Girinata. Durga Bathari Durga kula wonten maring ngadhawuh Dresanala kaya ora eling Purwadusina mangsa baranggon murmurba masesa Pandya Bathari Durga. Bopong metu saka bali Martiyo Kunda maneh kowe eling Purwadusina kowe Dresanala. Nyuwun sewu pukulun Pandya Bathari Durga. Iya pancen mengkono. Mumpung wis genep panca indriyamu kowe tak kandhani ya. Sejatine apa to sing tak gondeli karo Janaka kuwi coba to pikiran petungen. Upama ditimbang baguse ya isih imbang karo anakku Dewasrani. Yang ditimbang bab kamukten apa kira-kira kowe iso mukti ento mung dadi bojoning satriya. Dewasrani kuwi Nalendra Tunggul Malaya, sugih bondo, sugih bandu. Batobet-obet kowe njaluk apa keturutan? Ing atase Dewasrani anak ing dewa kok mung tok tandhinge karo Janaka, kowe gelem dadi bojone Dewasrani ya Dresanala. Ora sandang tak aku meksa karo kowe, kowe manut karo Pandya Bathari Durga Dresanala. Memper karo rupamu Durga dadi dewaning panggoda pangrencana watakmu angkara budimu candhala. Ing mesine kowe iso ngelekake karo anakmu inar golek bojo kowe ya milia karo wanita sing isih legen. Kena ngapa kowe misahke bebrayanku karo Raden Janaka Bathari Durga? Bathari Durga, kowe selek rupamu letuh njejemberi. Kebangeten nggonmu rusak marang kabagyaning Dresanala. Taunana windanana ora gelur aku ngladeni karo Dewasrani. Upama kulitku disenggol Dewasrani tak suwek sandang aku disenggol Dewasrani tak beset. Aku wegah kelepetan dedosanmu Pandya Bathari Durga. Batobet-obet iblis lanat kowe dhewe. Kuntal kaprabal kendang kapracondang nenggi sang Dewi Dresanala wau dupi dawah wonten ing Bantala anguwat sora bengok ing sang Dresanala anguwataken jejabang piyak Kumbala Giri nalika semanten lair jalu pekik warnane bagus citrane kagiat Pandya Bathari Durga.
Bengok soro nganti lahir jejabak Pak Tobat, Tobat. Baguse, baguse ora ninggal karo gerangane keparat. Nanging kowe ora eling, Dresanala kowe ora eling. Dewasrani, Dewasrani, calon bojomu wis nglairke. Ibune Roktinen anake tak ruwate Dewasrani. Sake temen engang mestine bocah semene iki nampa disesepi karo ibune nanging bocah iki durung uwal pupuk lempuyange isih mangku ari-ari batobat-obat biya lambene mecucu-mecucu njaluk emik mestine batobat-obat upama nggon aku isih metu tak sesepi anake kok wis ora metu batobat-obat kok ndak malah kempot. Kowe nek dewasa mesti ganggu gawe bebrayane simbokmu karo Dewasrani. Batobat-obat jejabang kowe kudu tekaning mati. Ndak sampurnake tak ruwet. Mongso bisa urip nang alam padang kowe jejabang. Dipateni digeprokke nang watu disabetke nang lemah. Ora tekan nang mati nanging bocah sing maune ora iso apa-apa lah kok saiki krekel-krekel iso ngadeg. Batobat-obat. Ora, modar kowe. Ngadeg urung peneri kok ngadeg, batobat. Brangkang saiki biyo-biyo, brangkang kok apik aku. Mesti seni aku. Batobat, cah bayi kok mbrangkang kaya ngono. Ya tayan pancen kaya mengkono jejabang kowe madal saka pusaka kadonyan. Apa kira-kira kowe iso madal saka genining candra dimuka? Tak buang ning kawah candra dimuka dadi intip ning neraka ya mani kowe jejabang.
Ismaya. Kula wonten dawuh Bu Ulun. Jumbuh kelawan dawuh ulun marang jeneng kita nalika kita ulun sasmitani lamun kudu nyaketi kawah candra dimuka. Jalaran kayangan Suralaya titik kelungguhan samengku nedeng peteng. Nggih, nggih. Bareng kula ngerti. Nyaketi kawah candra dimuka mak klepat kula weruh wujuding jejabang sing cememplung wonten ing kawah. Iki atmat janing Janaka kelawan Sidarsanala ingkang pinulasara dening Pandya Bathari Durga ing pengangkah supaya tekaning pati. Alah, nggih. Nanging ngerti ya. Ulun ingkang tansah momong lan jejabang iki mula seksen ana jagat saisine Semar. Bocah iki besok lamun dewasa bakal dadi kelangenan ulun lan dadi bocah ingkang dugal kewarisan. Mula Kang Sangga kuwi seksen ana Semar. Bocah iki bakal ulun paringi tetenger. Nggih, paringipun. Gandeng bocah iki uripe ana ing kawah candra dimuka, dinemplungake kawah wae ora babak kulite ora gosong. Mula ulun paringi tetenger ya kuwi Raden Wisogeni. Wisogeni? Iya, Semar. Wisogeni. Ya Raden Wisanggeni. Inggih, nggih. Satra iki ndugal kewarisan Sekti Mahambara, Sekti Kalintang jayaning perang. Pinunjuling apa-apa brojoling akerep sabab menyangen di Wisanggeni ing kono ulun bakal lenggah ana ing singasana adi papan pelengganing si Wisanggeni. Nggih, ngestokaken dawuh. Wis ngono Semar. Bocah iki siramen banyu gigi sarta dewasakno. Sawise dewasa tuntunan Wisanggeni supaya bisa golek pengadilan ana ing kayuwangan. Sapa sing salah bakal seleh. Sapa sing tumindake becik mesti bakal iso nemu kanugrahan. Nggih, ngestakaken dawuh. Ulun jangkung saka ing kayuwangan. Wisanggeni ora-orane bakal kalah dening para Jawata Semar. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun ulun kundur makayangan Semar. Nggih, nggih. Nderekaken sugeng tindak paduka pukulun Sang Padha Wenang. Pasrai bayi karo Wang Pukulun padha wenang ya tak monge tak suwunke ngersaning dat kamurweng dat muga-muga srana ginege ginelak mangsane bocah iki enggal dewasa dungkap remaja ben iso ngrampungi pepeteng kayangan Suralaya wekasan dadi padhang awih den kula mong sampeyan Ndara Wisanggeni. Yeka Wisanggeni maya Wisnu kang pratinto Wisanggeni maya Wisnu pratinto Iki sapa lan iki nggon ngendi kok aku dikupeng karo geni murup? Manase ora karo-karuan iki sapa? Sampeyan nek takon kali kula, sampeyan nyebut kula simbah ngoten mawon. Lho, kowe simbahku, sanes ning wajibe sampeyan nek nyebut kula simbah utawi kakek. Jenengmu sapa? Nami kula Semar. Oh, Semar. Nggih. Lah aku sapa Semar? Sampeyan namine
Wisanggeni. Wisanggeni? Nggih. Kok aku nang kene iki piye? Ah, bocah kok wis pinter. Wis cerdas. Anakku kae tak sekolahke kok isih pekok terus. Jebul turas satriya karo turas kere iki beda. Ya wis. Kenriki niki naminipun Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka nggih. Papan panyiksan kagem titah-titah sing luput, titah-titah sing ala tumindake. Oh, ngono kek. Nggih. Lah terus aku iki saiki tak takon nek jenengku Wisanggeni. Aku mesti duwe bapak, mesti duwe ibu. Ya toh? Nggih. Lah, bapakku sapa? Ibuku sapa? Lah, niki. Kula ora ngerti. Lho kok ora ngerti piye? Kowe rak simbahku to? Ah, simbah Linemu. Linemu teng kawah. Kula sing diwajibke momong sampeyan. Ngono kek. Nggih. Lah nek aku arep goleki bapak karo ibuku, aku takon sapa? Lah, niki enten jalarane. Nek sampeyan ajeng goleki bapak karo ibu sampeyan, mang takon dewa. Dewa kuwi apa? Dewa niku tela diparut. Kowe aja sembrono lho, kek aku takon tenan. Lah, kula le ngenahke niki iso meniren cangkeme. Apa-apa ditakokke, apa-apa ditakokke ning kudu sabar ya. Dewa niku sing lenggah teng kayangan. Kayangan ki ngendi? Kayangan niku dhuwur mriku. Dewa kuwi kewajibane, dewa niku kewajibane sing nitahke kula karo sampeyan. Oh, ngono nggih. Dadi dewa niku ngerti kalih napa-napa. Dewa niku wasis waskitengesti lantip panggraitane. Ngono kek. Nggih. Terus sampeyan mang munggah saking kawah, mengke nek pun munggah saking kawah sampeyan ajeng nemoni papan-papan sing endah niku papaning para dewa niku kayiwangan-kayiwangan. Kayiwangan-kayiwangan. Nggih. Terus nek ketemu kalih dewa mang takon bapakku nendi, ibuku nendi. Nek upama dewane ora weruh, lah niku wajibe sampeyan nesu. Nesuku piye? Dewa jotosi. Loh, dewa dijotosi, nggih. Dijotosi iki dikepiyekne? Ngeten niki. Dijotosi niku tutupe dibuka terus didilat riyen. Nek ketok enak terus diseruput. Ngono kuwi? Mboten. Wah, aku jan wegah kon jelaske ngene. Jotosi niku tangan sampean dikepel ngenten iki terus ditutukke raine dewa. Mengko dewane lara, mboten apa-apa. Dewa niku pun gadah puskesmas kok. Mboten apa-apa. Tutukke raine dewa. Dewa sapa mawon sing ditakoni wong tuwa sampean ora do ngerti? Jotosi kabeh. Kayangan men geger. Mengko nek dewa-dewa pun mboten sami ngerti, sampeyan nek ketemu karo dewa tangane papat niku Bathara Guru. Niku dewaning para dewa. Nek Bathara Guru ditakoni bapak ibu sampeyan ora ngerti, jotosi sisan. Dioyak nganti ngaku. Ngono ya kek aku njaluk pamit tak mangkat. Sik. Ning sampeyan mengko nek takoni kok kowe duwe pakarti kaya ngono sing takon sapa ampun omong nek Semar lho. Ora ento. Mboten. Mang muni kakek kula ngoten ning aja nyebut Semar. Oh iya, nyebut awas sampean. Ora kek. Nah, tenan. Kula ngetuti sampean saka mburi. Iya kek. Wis ngono bae. Aku tak munggah saka kawah iki aku tak ngamuk. Kula ling ngetutke dedelikan lho, Den. Ora ketok banget mengko ndak dewane do ngerti nek sing mbujuki kula. Ngono kek. Nggih. Ya nyoten panjenengan kaya mengkono. Aku tak wiwit munggah ana ing kayiwangan tak takonane dewa nek bapakku ibuku ora ngerti jotosi jotosi iya kek.
ana nom-noman bagus munggah ning kayangan kita sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe kok sirahe diubel-ubel gombal? Iya. Apa kowe kuwi Ulun Dewa? Oh, iki sing kandake kakek sanomo jeneng iki. Kakekku mau. Kakek sapa? Ya kakekku Simbah, kowe rasa perlu ngerti. Ana apa Wisanggeni kok munggah ana ing kayangan? Kakekku kondo jare Dewa kuwi ngerti marang apa wae. Mesthine ngono, Dewa kuwi sak nduring titah. Lah iya. Jenengmu sapa sik? Bathara Sambu. Bathara Sambu? Iya. Aku kuwi bingung, Sambu. Lho, jangkar. Isaku ngene iki tamparan kanthi ati sing legawa ya. Ya, wis ora dadi ngopo. Aku kuwi goleki wong tuaku. Wong tuamu? Heeh. Bapakku aku durung ngerti, ibuku aku durung ngerti. Lah mula aku munggah ning kayangan iki arep takon para dewa, janjane dewa iki ngerti ora bapak karo ibuku. Lho. Lah ibumu sapa? Bapak kita sapa? Lah aku iki takon karo kowe kok genti takon iki piye? Ulun mboya ngerti. Piye? Ulun mboya ngerti. Mboya iki apa? Mboya iki ora. Tegese kowe ora ngerti. Ulun mboya ngerti. Sik to. Dewa iki nggon kawas kitan kok ora ngerti iki piye to? Monggo aku munggah kayangan kuwi kudu ngerti bapa lan ibuku sing tak jaluki tulung para dewa. Ngerti ora kowe? Ulun mboya ngerti. Ngerti ora? Ulun mboya ngerti. Wah, jotosi we. Yo, nek kuwi ora kowe njaluk tak ajar kowe. Dewa ora ngerti wong tuwa kuwi. Dewa apa kowe? Sandangane padha karo kae mau kowe ya dewa. Iya. Ulun Dewa. Jenengmu? Bathara Indra. Oh, sing sok main film kae. Us. Kok main film? Lah Dono Kasino Indra. Wong edan ora. Iki ana bocah kok ngamuk neng kayangan sak penake dhewe sapa? Wisanggeni. Ngopo ngamuk? Goleki wong tuaku. Bapakku sapa? Ibuku sapa? Bathara Indra aku takon karo kowe bapakku sapa, ibuku sapa? Ulun mboya ngerti. Piye? Mboya ngerti. Oh, jotosi kowe. Dewa kok ngantuk to iki? Hei, ha ha ha. Sapa kowe? Yama Dipati. Kowe dewa kok untune merenges? Yo, aku dewa tukang jabut nyawa. Waduh. Tukang jabut nyawa? Yo. Kowe sapa? Aku Wisanggeni. Ngopo tekan kene? Takon Yama Dipati. Yo takon apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah ora ngerti wong aku kowe lagi ketemu karo kowe pisan iki. Kok takon bapak karo ibumu? Ora ngerti kowe. Ora ngerti. Alah dene ngingu jenggot. Iki sapa? Ngamuk ana ing kayuwangan ana nom-noman gawe geger kita sapa? Iki ana dewa tangane papat. Wah, kelingan aku. Jarene kakek nom sapa jenenge? Jarene kakekku kowe sing jeneng Bathara Guru to?
Lho, kita kok ngerti? Ngerti wae cah pinter. Ulun Bathara Guru ya manik moyo. Kowe dewaning dewa? Iya. Lah saiki gandeng dewa-dewa andamu wis do ndelik kabeh mungsu aku tak takon karo kowe Bathara Guru. Takon apa? Kowe tetuwanganing para dewa mestine ngerti mubah musik ing titah. Iya, ulun ngerti. Aja kok titah, kutu-kutu walang ataga wae mbok jaring. Iya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Ulun Buya ngerti. Lho, kaya ngono kok dadi guru? Apa ora muridé bosok kabeh? Takoni wong tua aku kok ora ngerti ki piye? Hm? Bapakku sapa, ibuku sapa? Ulun Buya ngerti. Ngerti ora? Ulun Buya ngerti. Jalu tak jotosi kowe. Ora kajen lho kowe kok. Jalu tak jotosi kaya kanca-kancamu dewa apa piye? Jalo tak jotosi kene marganing patimu guntur geni guntur angin wisang geni sirnakno. Kowe iki mau ngopo iki? Dolanan mercon apa piye? Guntur geni guntur angin tuh mibo neng awak kita ora tomomo. Oh lah kowe ini bake pusaka to Imam. Ora krasa aku. Lho bocah kok kaya ngono. Ayo ngaku apa ora? Ngaku apa ora? Ulun Buya ngerti. Ora ngerti tak jodak kelungguhamu kan mati cara piye kowe Bathara Guru. Aja ayo. Panglingi Wang Pikulon Jati Murti, Iwang Pikulon Bathara Guru kok melayu-melayu sifatku bengkel nopo Werkudara. Pukulon kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, kresna ulun tampa. Guru kakekku aku ngaturake sembah. Iya ya Werkudara ulun tampa. Wonten menapa? Lah kok melajar-melajar kados dene lari alit. Kresna ulun jaluk senjata pitulung tumbak kenceng. Ulun dioyak-oyak kalan sewijining nom-noman ingkang jeneng Wisanggeni. Takon wong tuane mongko ulun ora iso jarwakake Wisanggeni bakal gawe wirang ulun. Kresna ulun tulungana. Ulun tulungana ngger cah Bagus Narayana. Oh inggih, ngestaken dawuh. Kula aturi papados papan pandelikan bukulun kula nyebabe makakaken jejaka ing nami Wisanggeni menika kala wau. Iya, Kresna mangsa borong ya ngger. Inggih, bukulun. Pukulun Bathara Guru, lah kok iki eneng wong ireng. Sapa iki? Werkudara. Apa? Bocahe kok sajake kaya gembelo sirahe. Minggira tak idake ndase. Ben modar. Iki sapa? Takon karo aku Natandrawati Prabu Kresna. Oh, Prabu Kresna. Iya. Sing gedhe kae sapa? Werkudara. Werkudara? Iya. Kowe ngerti beburonku apa ora, Kres?
kok keres piye? Lah jenengmu mau sapa? Kresna. Lah tundang keres kok ora gelem? Mbok yo nganggo tata krama. Sing gedhe pangapuramu aku ora iso tata krama. Isaku yo wis ngene iki. Ngerti ora? Ora ana kidang menjangan liwat papan kene. Kowe aja goroh. Kowe aja goroh. Yen kowe goroh, apa kowe melu tak ajar kaya dewa-dewa? Ya ngono apa piye? Wah, minggato. Pak bantinge cah iki. Perkudara sabar, kok sik aja kesusu. Wah, kurang ajar karo kowe. Arep wani njotosi Kresna kakangku mungsuhe Werkudara. Piye? Muni piye kowe? Mungsuhe Werkudara. Wah, lah kowe ora ngerti karo aku. Kayangan kintek tak andani. Dewane do mlayu kabeh mungsuh aku. Kowe aja dumeh gedhe terus aku kalah karo kowe. Jajal apa piye? Jajal apa piye? Minggira, minggira. Kok sikik to, sabar to, sabar. Sabar Werkudara. Wah, nantang karo aku. Pak banting ora mudar aja tundang Werkudara. Kowe banting aku iso mati, aku meguru karo kowe 20 taun. Tak anggap apa aku tok anggap wong cepete napa piye? Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru to? Iya. Kowe lermo wis anggene ora iso. Yen Bathara Guru ngandake wong tu aku, taunono windanono aku ora bakal lerem. Lah nek kowe ora gelem lerem apa kowe wani karo aku? Wah, lah dewa wae kalah karo aku kok apa meneh wong jiteng kaya kowe kuwi. Kowe njaluk piye? Ayo, perang cara piye? Wah, lah ketiban senjata cakra ora neratas gulumu aja dundang nata Ndarapati. Ndara sabar den sabar. Sabar. Iki kaya Semar, enggak? Semar, kowe kok menging Kresna kakangku bocahku ben mudhar kurang ajar. Kosek, mangke riyen. Nek bocah niki mati sampean gelo, mongko nek kebacut mati ora iso urip. Lho, kok gelo iki ngopo? Enggak? Sebabe apa Semar? Mangsawang to. Mangsawang. Gitu. Gitu. Kowe iki ngopo? Mangmatke sing tenanan. Lho, sampean iku nek ora bakal pangling. Pasuryane coreke we padha. Baguse nggih ming memper. Andeng-andeng teng dhuwur lambene nggih padha. Ngoten? Ya ming nek sing tuwa niku dingklok niki larene ndangak. Kosek to, aku nganti bingung. Sapa to Semar? Sampean ora titen. Niki pancen sing momong kula mergo laire mesakake dikani ngoyo karo para dewa. Karo Betari Durga duncalke teng kawah Candra Dimuka, bejo kula disasmitani wang pikulan padha wenang kon nyusul jabang bayi niki. Terus kula banyu gege wujud kaya ngeten. Lho. Lah terus kuwi anake sapa? Mengke ben bocahe goleki dhewe ning nek kula kandhake teng mriki nek niki reki ndak ora ngoyak Bathara Guru mergo lupute kabeh punjer-punjerane saka Bathara Guru ben kapok. Ya wis aku bisik ana. Lho, apa iya? Beda omongi kok. Apa tenan Semar? Dak kandhani kok. Kowe omong apa kek? Diem. Pun sampean meneng mawon kula tak ngurusi piyai loro niki. Tak jotosane ampun. Niki Pak D. Pak D nggih. Pak D kuwi kakangne bapak. Lah yen ngono aku tak takon Pak D wae. Ampun ndak ora rampung perkarane. Tetep takon Bathara Guru. Nek ora ngerti jotosi. Kula dalah. Werkudara. Iye. Nek kowe sida mateni bocah iki kowe ya gelo. Sopo? Dipol. Sopo? Kula kandhani nggih. Niki niku. Wah, kupinge nang dhuwur. Lah niku kabele. Kuping kok ana kabel. Ora gitu. Apa iya? Nggih. Wah.
tuane kok liatos. Jebul anake kuwi. Nggih. Wah, rupane padha. Ngopo kowe ngrupak-rupakke aku? Sida gelut ora? Hm? Wis anggene iki ya wong tuamu. Iki pakdheku kabeh, Kek. Nggih, niki keng pakdhe, niki keng pakdhe. Lah terus ampun takon bapak sampean karo pakdhe sampean. Aku kudu takon Bathara Guru. Kudu takon Bathara Guru nganti Bathara Guru bloko utawa gadadi srana ketemu sampean karo bapak sampean. Nek ngono aku saiki. Ya ya, dilanjut. Bathara Guru ndelik eneng kono kae mburi kae wis anggeni nek war ngoyak-oyakan. Ayo. Bathara Guru kowe aja ndelik. Dewa kok ning isor pranjen pitik. Oh, canda ajar kowe. Den wonten dawuh menemban. Sasampunipun panjenengan sawetawis suwita wonten ing pertapan Cakrawala mriki ingkang bapa Begawan Kumbara Resi ngemotaken bab sesanggeman kasatriyan Andika Raden. Menemban kula sampun pisah kalian bojo kula. Monggo memanik ing raos kula nedeng gerbini pitung condro ateges kula sampun kecalan anak kula kecalan buju beda menopo kula gesang wonten ing negari Ngamarta pareng boten kepareng kula nderek Begawan Kumbara Resi wonten ing pertapan Cakrawala mriki kemawon penemban kula lha kok kados mekaten nanging menopo sampun madhep mantep penggalih paduka Raden boten madhep mantep sabab menopo Bejo Cilaka bungah susah. Papa mulya badhe kula lampahi kanthi ikhlas sing batos kula penemban. Oh, naing ngaten nggih. Kula aturi seminggah wonten ing pepengeran sekedhap malih badhe wonten dayoh ing nedhi ambabar lampahan menika Raden. Dosaken kagiat persasa kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Dene namung sak pertapan kula ingkang alit kerawan Iwang Pikulun Bathara Guru Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Gagang Resi sampun kados ngaten Gagang Kanika Putra kula sampun nampi piwalesing teng sak murwat. Kayuwangan geger kula dipun bujung-bujung lari ingkang nami Wisanggeni. Kula sampun kewirangan Kakang Narada kula aturi wangsul kados wingi uni Kakang Kanika Putra. Kula sampun ngakeni kalepatan sedaya ingkang kula tindakaken menika Kakang cetha dados pamecut tumrap anggen kula badhe ndandosi jiwa lair lan batos kula ra apa to geton timba mburi menika sampun boten wonten
ginanipun menapa-menapa sak mangke kedah kinarya Kaca Benggala. Anggenipun badhe ndandosi dhateng gesang ing sak lajengipun kula lak sampun atur pemut. Panjenengan menengke badhe nampi piwales saking Gusti Akarya Jagat. Lah tenan lah Ndara Dasih ucape Betara Nrada, Betara Guru. Ayo kowe aja mandeg bapakku sapa Betara Guru. Aduh kakang. Teko nang kene. Wah, trundul iya. Dewa padake teko. Ulun Betara Nrada. Oh, kowe Nrada. Kowe ya dewa to? Iya, ulun dewa. Ayo, bapakku sapa, ibuku sapa? Jotosi kasek. Wah, lah bocah iki sembrono iki. Lah sapa-sapa kare dijotosi sak penake dhewe iki kepiye? Eh, lah dalah. Pisa geni, pisang geni. Ulun wis ngerti lakon jontro kita. Lerma ya, Ngger. Lermo, sabab kita bakal ketemu karo wong atuwa kita. Loh. Bapakku sapa? Janaka? Wonten dawuh Bu Kulun. Coba. Apa sing dadi panjaluk kita marang para dewa diudaneni? Barengipun paduka. Mala ta sawangen. Lha sawangen coba. Bocah sing nang ngarepku iki nak anakmu sing dikandhut Dresanala ta, Ngger? Menapa inggih? Iya. Aduh anakku, Ngger, anakku. Wong gagah dewa sani wis anggeni kowe cah bagus anakku. Alah wis ketemu iki. Nek cara sinetron episode akhir. Has ketemu bapakne. Ibumu nyang ndi, Ngger? Cah bagus. Ibumu Dresanala nendi? Dresanala dipondhong karo Dewa Srani. Saiki mapan ing Tunggul Malaya. Ana nalika ora eling nguwatake jabang bayi si Wisanggeni, Durga dawuh karo Dewa Srani supaya mboyong Dresanala. Saiki ning paman Tunggul Malaya Janaka, Dewa Srani tak pecah sirahe. Dawuh Eyang Bukulun, ulun Janaluka mung bakal maringi dawuh kelawan jeneng kita. Aja pisan-pisan kita wani gendak sikara kelawan si Wisanggeni, mergo Wisanggeni kuwi pelungguhan ulun, kelangenan ulun. Menyang endi ana Wisanggeni ing kono, ulun tumedhak ning Janaluka. Inggih. Kita luput. Inggih Bukulun, kula nyuwun pangapunten bareng sak lakulun munggah ning kayawangan kita nampa paukuman saka ulun. Bukulun menapa mboten wonten pangapura dhateng ingkang wayah pun manik moyo mengko bisa dirembuk ning kayangan bareng sak lakulun, Ngger. Ayo bali marang kayawangan. Kabeh kelungkupan kita bakal ulun rembuk lan para jawata liyane. Inggih Bukulun, monggo kula dherekaken Bukulun. Bagus ya. Wah. Seneng aku dirangkul bapakku biyo-biyo. Bapakku jan uleng-ulengan baguse. Ya to, Kak? Wah, wis. Wala, wong tuwa iki nek mripate rembes melek karo merem iki ora ketara. Kak. Kak. Kak.
Woi. Wah, pripun? Kowe iki tuh nek ngantuk mbok wis ora usah nyemar. Mangke mboten entuk amplop. Kudu tetep nyemar. Liyane rak ya iso ta ana sing nyemar luwih apik. Wah, nek mboten kula mboten nges. Aku wis ketemu bapak, nggih kula pun ngerti. Ning bapak lunga meneh golek ibu. Ah, ditutke mawon. Teng tunggul Maloyo sajake keng ibu diboyong ngenteng kali kepun Dewa Srani. Dewa Srani iki sapa? Ah niku sing nyenengi keng ibu wae lah. Ora melek mripate Dewa Srani nggih pancen. Dasare keng ibu niku nggih ayu. Widodari mulo akeh sing ngarepake. Tak ndelok tandange bapakku ya kek. Ah nggih. Oh apik. Mboten kaya sampeyan jotos blas. Nek keng bapak nika mesti kaning titah, mesti kaning satriya. Ngono kek. Nggih. Ayo. Nututi bapak kek. Nggih, nggih kula dherekaken. Saiki, ah nggih monggo kula nunggu sampeyan apa batur kok kon dhisik ora. Iya kek. Yen kowe tansah ewa sarta maling ngos yen tak caketi, kowe ora gelem nyawang pasuryane calon bojomu aku. Ning kekuwataning rasa tresnaku iki bakal ngrubuhake bebeteng jiwa kawanudyanmu, Dresana. Katresnanmu marang Janaka suwe, saya ilang. Bakal tukul tresno marang Dewa Srani kang mangkono, bakal kelakon penjangkaku garwa marang kakang Mbok Dresana lo. Dewa Srani, bagus rupamu nanging letuh jejemberi pakartimu, epeh gedohamu. Ingatasi jagat iki akeh wong wadon teko kowe, Wentala misake katresnanku karo Pangeran Janaka. Dewa Srani nadyan bumi langit tangkep dadi siji kowe ora bakal bisa nyenggol Dresana lo. Nadyan srengenge lan rembulan bakal tarung ing mangsa kala besok kowe ora bakal bisa nyekel ragane Dresana lo. Iya, sumpah kowe. Sumpah ki mung kemecap ana ing lati. Mung edene-edene ukara sing apik. Sing becik nanging kabeh mau ora bakal kelakon. Ngerti? Oh, kowe tak cekel, tak pondong. Kekuwataning wong wadon ki sepira? Kekejera kaya manuk branjangan kopat kapita kaya buntute lan tapak angin. Tak cekel tanganmu loro kabeh, kowe tak bopong. Tak selehake ana ing tilamrum. Ora bakal bisa nglawat. Mung Dewa Srani sing bakal ngrasakake. Sarta anecep maduning karon sih Dresana. Waduh. Janaka bagus ning sak ngisoring dilamakan lelakon ora melek mripatmu jerengen kupingmu
Janaka ora bakal ikhlas ngeculake Dresanala dadi sisihmu. Ayo, tak tohi pecahing dada nyotam panono. Apa kowe? Batu-batu, Kakang Semar raosipun kados sampun enjing nggih. Heeh. Iya, piye? Arep ngopo kowe? Arep ngopo mbelani anak? Bathara Guru wis insap. Wis eling Purwodusina. Nek arep tok teruske langka ana Bathange Semar. Batu-batu, Pak. Ora tobat-tobat. Bali ora? Bali ora? Batobat, Bali ora. Batobat, Bali ora. Kakang Semar kok nginguk lho ya ben. Kowe iki wong tua kok gambare Mickey Mouse. Inggih. Hah? Wangune nganggo sing sak madya wae. Aku dadak nganggo digambar nggon mburi barang iki men ngopo? Amun kados ngaten to, Kak. Iya. Kowe tuku pirang pasang? Inggih, piye tuku pirang pasang? Ana sing gambare ilat melet apa ora? Sesuk nek pas dolan nggon aku, kuwi diagem ya, batu-batu. Amun kados mengaten Bali ora? Inggih, Kyai, inggih. Sanggeni aku ibu mungger. Iya ibu. Wis sanggeni aku bapakmu. Iya. Wis sanggeni aku mbahmu. Mbah. Bareng wis ketemu wong tuane kok sing ngomong dikiwake. Ah, ya. Syukur Ndara. Pun padhang rampanipun ning Ndara Janaka kula suwun emut dhateng kewajiban ing kasatriyan.